Nggih. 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 Wonten Rondo Banyuwangi. Pamundhut sampun doang awit sing wau. Wah. Pokoke jan dulur kena sabar ngenteni sedina njaluk gendeng awit maesuk sing dikene saiki ra apa-apa jane. Pak Yadi pilih sing pundi randane Rondo Banyuwangi apa Rondo Asit ayu manis merah hati yen sinawan pindho andeng-andeng ana lambe arek ayu sapa ta sing duwe gak usah tekan jenengku aku njaluk nomore HP-mu dan diparingi njaluk nomor HP aku Rondo Banyuwangi telung dina rabi ora dadi Rondo seksi Banyuwangi bokong gede tanpa buka hati Natyan Rondo isih penak mergo aku belum pernah dibuka ya ya kalau Pak Yadi sing rong tau dibuka aku tresno Rondo Banyuwangi Natyan Rondo aku suci mergo aku belum pernah digremeti Suryo Laras HR video syuting Wah, masuk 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 Mas Eko iki Surya Laras lho iki asik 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 Pak Yadi ayu manis merah hati yen sinawan beda midodari andeng-andeng ana lambe enayu sapa ta sing duwe gak usah tekan jenengku aku njaluk nomore HP-mu aku Rondo Banyuwangi telung dina rabi ora dadi Pak Yadi nganti ki wonge ya Yadi ya nganti ya bokong merah hati Natyan Rondo isih penak mergo aku belum pernah dibuka
Jokole tumpuk sarung jagung semonggo. Monggo Bapak Cita. Dongkole tumpuk Sarunge jagung. Pancen nyoto abote kebacut tresno ora gawe gelo ranate kuciwa yen sulaya dalalilo piye janjine la iki sarunge jagung manunggal lair batine senadyan munggah gunung mudhun jero tanpa betung ning nyatane ngono prasetyane ngati bunga susah padha dilakoni iki sarunge jagung panten abot tinimbang sing bondo donya kae bebasane sarung jagung pancen abot tresnane Wayah wengi teko mikir lelan kon jaman semono mbah rasa kinare sepesti kudu pisah wong sing tak tresnani lunga suwe ning Sumatera ra ana kabare apa kowe ora kangen tak pikir tak angen-angen apa kowe ora krasa sejatine aku ora tresno aku memuji ning Taiwan muga enggal bali panggayuwe kaya wingi 17 Februari monggo ingkang ngersaken Sujono Watu limo coy asik-asik coy
Yuli tak takoni Ya Pak Hedi opo tenan aneh pareng kowe duweni sir-siran Duwe. Ya ora Duwe, Pak. sing kandha sapa Pak Eko ngapusi aja mungkir aku kuwatir Sing kandha aku. godane jaman saiki sing eling melu sing lain Pak Suhadi tak takoni Mbak Yuli takon apa apa tenan ning tayuban kowe duweni bojo kok ora sing kandha sapa aja mukir aku kuwatir godane jaman saiki sing elek melu sing lali Ngane ate. Mbah Karno mantun iki ilange gelang kalung Monggo Pak Karno. Kobat tresno yo mung sliramu wis katon ana motong wen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu dawa ngayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo esem manis kang tak tuhu kangen iki bisa mari yen sayangku wis bisa nambani kang tak suwun rina wengi dadi ya tamba kangene atike Monggo ingkang ngersakaken wayah wengi tembahipun kaaturaken. wayah wengi kae sing terasa angete
koru